Apa dhek ya lungguh kok dua-dua leret. Lah ya aku kuwi lho. Julik ya. Julid. Aku menyemangati diriku sendiri. Sing dalu Mbak Tati. Nggih, sing dalu. Alhamdulillah. Kak Mimi. Wong kok sansaya suwe ora sansaya tuwa malah sansaya enom, sansaya seger, sansaya cantik. Lah, Masak sih. sansaya semok. Masak Iya. sih. Gambinya itu bener boleh ngomong. Bener, biasanya kan wong ngunduri tuwa kan ngunduri keriput, ngunduri apa kowe ora keliput iki. Tapi enek Mbak Tati. Lembreh. Saya parah no. Kurang ajar. Dan nek mbok rasake nyocit Malam-malam lho, dirungokke tenan kok ya njur njlomprongke lho. Pancen banci tua nyebait kok ya. Loh, Ngelembreh iki loh, para- Mbak, yang namanya orang cinta tidak selalu harus disanjung. Oh, Iya. oh ngelembreh. Oh wis lemak-lemak banyak berarti aku harus banyak olahraga. Loh, candaane ngono ku ya. ngandani. Nek wong cinta tenanan, lek aku sedulur tenanan ora selalu disanjung. Kalau salah harus diingatkan, kalau kurang benar harus keparbasan kita memberikan nasihat. Itu sing Nah. sedulur Mengingatkan sejati. begitu ya. Cara mengingatkan ya jenengan kan Cara olahraga mengingatnya- niku wau. Olahraga. Mbak bilang aja Mbak Tatin olahraga, orang Mbak Tatin kok ngelembreh ngono. Ya, Dikit, ya ya. disane po. Carane nek pesinden ki rak ya wektune ning panggung rak akeh to, Loh, Lek. gajah akeh banget wisan. Ngapa ngematke kene barang iki ngapa ya? Jeneng aku ki wong lanang normal nyawang kok ngono kahanan kok ngono kok ya ora etuk. Saiki ya aku lanang po. aku ya normal, Mbak. Normal po. Yo. Sudah bisa. Ya fungsi. Neng Kolo-kolo. Walah, kene saiki ya ngaku ora. Nggo golek Iya. duit tok. Golek duit ngrekoso nganti dilaban bareng. napa nih? Takonono dhewe kuwi. Api ranti. Apa yang dilaban apa? Heh? Perkutut. Gak engko wayah nglothok, wayah subuh kae wayah nglothok to. Heeh. Kok mesti mbrebeki tanggane. Napa? Lah kok Lah nek suarane kritik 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 kritik. apa ora loro di ngono ya? Lambene Apri ya. Ayo Mbak, anu sapa Mbak Tatin nyekar. Ya. Nggih, Pak. Napa, Pak? Ki ning pamundutan sing durung diaturake ming saka tim logistik Sat Brimob. Satuan Brimob. Ngersakaken menapa menika Pak Ki Eno? ngersakaken liwung. Liwung. Weh. Oh, nggih. Gandeng jenengan ki kudu olahraga berarti engko kudu joget meleter totalitas. Nah. Terus Pancen keset dhewe kok niku. Iya. Apa perlu dicontoni sik ya, Lek? ora sah. Galake. Enggak mau. Enggak mau. Nggak mau. Apa sih? Ayo, dibawani sik men rada. Bawane napa, Pak? Sak karepmu, sak pelokmu apa. Taktu. Ngapa to? Apa sih? Ya Kok bendina mung nunggu, njaluk kepastian mung nunggu ngene kepastian. Pak Seno wis meneng wae lho, rasa omong. Aja gerti PHP gelem. Kowe iki mung nunggu 3 tahun kalah karo sing sesasi langsung ditembung lho. Sapa? Ya ana. Pacaran 3 tahun ra dikapak-kapake kenal seminggu langsung ditemokke wong tuwa ya akeh. Dadi aja nunggu nek iya nek ora. Iki meng anu bawa lho. Oh, tetembangan. Nggih. Aja caket-caket rono, Nduk, ndak imanku ra kuat. Lah Ojo apa? rono. Lah nyawang apa, nyawang apa, Lek? Apa lho? Aja, Nduk, ya. Tak cedhaki ngapa? Aja, wong sak orane aku ya tau disunat dadi engko nek ngantek terus anu ki lho aku. Hubungane apa karo Ya Allah, dicedhaki? aja Nduk iki Kowe nyawang apa to, Lek? Aja dadi kok ngono ki, Lek. Aja Nduk, aja kudu Ora ya Allah. hubungane apa? Pas banget lho, pas banget. Apa lho? Pas bathuk lho, Nduk, dadine. Bathuk kok ngisor, bathuk iki kene lho. Anu ki lho, bandul kalung lho, Nduk. Jane apa to? Wow. Apa ta? Oh, Apri ya lanang dadi bro ya wow. April wis ganas lho, Nduk. Ayo, Nduk, tak tunggu ya ora apa-apa. Tak tunggu terus jajar mie ayam ngono ya nek ketemu. Tak ten. Tak tengi. Tak tengi. arek tengi sapa? Aku lo gelem. Ayo nak, Katanya hamil ya. nanti biarkan waktu yang akan menjawab, Nduk. Sesaat. Miwiti kowe arepan. Lah jarene hamil. Buka dalan. Sama apa-apa. jenengan. Wis Pak. apik-apik lerem kok, Lek. Wis ora apa-apa, Nduk, sok ya suatu saat ngerti. Ngerti piye? Ya ngerti bapakne sapa kok nyata. Lah sapa to bapakne? Hah? Iki sapa, Mbak Dinggila? Ora apa-apa wis men. Kuwi apa? Kok le celutak temen lho.
Cutak cengelmu. Lah karo banci kok ya arep. Aku mung karo cangkeme banci kok percaya. Lah ya nek mbok menawa gelem tenan. Ame nggo alasan kuwi nganti bojoku iso takon tenan nih. Pancen keparat kok Sukimin iki tenan. Rapopo. Tahu nang nggon pentasan bola-bali digarap muni kuwi anake Pak Sino tekan omah bojoku takon sampean ki yo doyan karo banci Mas. Ha iku kegiatan. Aduh, nggak kegiatan. Ora selingkuh padha geleme kok padha geleme ora apa-apa. Nggak kegiatan liar biliar. Ayo nak, aja ganggu gawe men. Sok wayahe 7 sasi rak ya wis tekon meneh. Wis tak siapke bendho kok. Nggih napa? Aku bayi lahir ceplok langsung tak bendho ndase langsung. Isen aku ndek anak. Sabar ya Le, sabar apa-apa Sukino, aja dadi atimu. Sapa? Sukino. Artine? Sukimenseno. Lho, oh jenenge ya apik temen lho Sukino. Apa-apa. Rapopo, ibumu dadi Wonder Woman, single parent rapopo. Aku nyandak harga wis stiker kok sesuk. Napa? Stiker napa? Stiker Sukino. Templeke mobil Sukino ndase atos. Sujokno aku USG metune lanang. Upama metune wedok rak ya rekoso. Lah ngapa? So nek yo ijab dadak goleki bapakne, dadak golek wali hakim yo nek gelem ngakone ora. Mula kita jaga banget. Wis rapopo kowe dadi tali ning katresnan aku yo ora apa-apa. Ora gek kapan to ling lakon iki? Kapan? Yo nek mulai wayangan kae to. Oh ya bendina wayangan kok ya. Kok kaya tenan-tenan ngono lho men iki. Kan iki pendak mengi wayangan. Iso ling lakon. Ah setan. Alah ngono, alah kok iso lek nglakoni ngono ki 5 menit wis kok ora suwe-suwe kok. Masa gur 5 menit to? Hah? Terima apa piye? Aku njalukku cepet pancenan. Serapopo ya tole, rapopo. Kowe ora tak sambi-sambi, 2 tahun tetep tak susoni kowe 2 tahun rapopo. Men dadi bocah sing Susu sehat. apa? Susu gombal ngono kok disusoni. Neruske perjuangane pakmu ya tole. Rapopo. Sabar. Wong tekan, wong tekun bakal tekan ya Allah. Wis kowe nyambut gawe. Jenengan arek apa? Ya ngenengi anak glo jejak glo. Bocah pinter. Sukino, tene tak nengene. Sukino Bocah kaya ngono. menika Ora iso jejak-jejak. putra panjenengan menika. Nek iso jejak ndase mbokmu mah ora apa-apa. Kita bocah aktif kok nduk, aktif diperaktif sampean. Iki sampean dalang. Heeh, dalang jejaki sinden-sinden kuwi sampean. Kok jejake sinden lho. Semangat terus nyanyi nduk. Isine trenggiling kok ya. Mas Eno, masa putra panjenengan trenggile. Ya ben wis. Oh, kok trenggileng to, Pri? Luwak. Nek luwak tiru bapakne berarti ya. Hei. Wis ben ra apa-apa. Lah sapa? Lah kuwi bapakne sapa? Berarti Ning bapake kan udah luwak. oh bapakne itu. Pak Seno Nugroho ki dalang kondang misuwur, dalang keterima, menginspirasi buat dalang-dalang muda. Aku rasa asake kok nek golek bojo rasa asake kok. Ora Bagus wong bagus oke. Iki sing dienggo inspirator bajang lain kok. Beliau inspirator, rapopo ya dalan. Beliau ngomong kabeh wae. Ana ngene-ngene, iya sabar. Beliau itu sebenarnya ganasimu ning panggung. Asin wonge sabar banget karo aku. Tak tampa ya, Le. Kowe sindene sapa kowe? sindene jenengan. Wis ge nembang rasa kowe cangkem. Lah aku lagi ngrungokke iki lho Aku jangkep radio ngono wae. Radio salah frekuensi ngono. Radio bodol. Nyanyian. Tak tunggu seliramu Bongkar meneh. Angger bar nangis kok ngeleh. Wah, kuwi sing pengen cekinone apa mbokne nih? seliramu. Amit mulai Seliramu rawo Angger leren
sampean gibah lho. Wong wedok kok mangan lombok mboko 5. Anggepe cangkeme iki cuek. Kok cuek to? Padake Lati. Lah niku ya Mbak Wahyu iki wonge anteng jeblane ya ora nggenahi. Lah nyapa? Mbak Mimin lah jenengan ki anu kesibukane akeh ya soknya. Gula. Alhamdulillah ya Allah, tembah nuwun Pak. Nggih. Jatah kula loro nggih Pak. Lah iki loro kok ya sing dian karo sing dikandut bareng. Men Mbak Wahyu tekon, Mbak Mimin nek nyumbangi jenengan pira? Kula nek biasane mung 20 aku ngono ku. Kon wong digawe ki lho jeneng golek dhewe 20 ra apa-apa umum, Mbak. Rasa 50, rasa 120. iki iculan saka Grasi ya rasa durung sayo. Ayo oke. Piye to? Rumah saku kok pahitamu ki ming kuwi karo Rinoso. Nah terus kan apa? Wis tekan semene kon baleni liyane kuwi. Ora ya wis teruske wae wis. Loro. Bela melu usul iki. Ora wis lah. Iya. Iya. Oh gawake liyane engko malah. Nya akhirat ya Kok kumat? Iki terharu. Terharu. Kira nek kumat ngono lho. Asma. Lek mena yo lek nyang-nyangan ki engko kok lek. Ketemu Mas Agus si Masku. Oh, Mas sing endi? Mas tenan ngarep au mae Karang Nongko. Oh Mas Agus to. Mas Agus garwane Mbak Ani. Ya ampun kancaku sekolah. Rasa isen Mas, sak dhisik kanca golek linju kok. Jebul ketemu sedulur lho Pak Seno lho. Iya. Mas Agus arep seneng karo aku ora tak topo kula ngebotin jenengan lho, jangan sia-siakan aku lho. Wah, jan dulu tenan. Lah lho, Pak Polisi arep ngayonke kula trima milah jenengan lho, padha-padha le wong seni ngoten lho karo kula. Iya wis. Nggih Ya nggih. sak omong-omong. Semangat Mas Agus nggih. Sip. Liwung diaturake iki ana sing nyuwun saka seksi logistik Satbrimob. Wah, iki mau begitu dunekke terus segone metu. Ha iya. Monggo. Yuk, monggo. Hati-hati engko dibuka isine granat. Ngene Mimin tak pesen diseni granat. Nakal. Apa? Nakal. Banjul sempolo.
Loro. Loro. Kemayu Heru iki. Apa? Loro. Kemayu. Ayo, yo dados. Aku kok disembahi padake patung Gupala ya. Matur sembah nuwun, alhamdulillah ya Allah wong resik ki atine Mas ya Allah rezekine banyu mili ra apa-apa. Edan iki maju terus Mbak Mili. Ngerti nek wanita teraniaya. Teraniaya. Iya. Ketoke kok enek tanda-tanda ya, Lek. Apa, Nak? Golek kanca ki kae mau. Lah ya lho ya ampun. Oh, jenenge alah, kono. Kanggo masih sing beksa. Sing Mriki nek juga iso luwes banget. Iya. Coba kowe. Ayo. sing sinten? Kuwi kadal buntung kuwi. Ayo Mas. Cendol dawet. Ben ana chemistry-ne. Dadi musikalitas kita men tinggi. Cendol dawet coba goyangmu kaya ngapa? Cendol Dawet. dawet dawet Cendol. cendol Dawet. cendol Wis. Oh, kuwi lho, nggon mburi tulisane krokodil kene. wis tak tutupi kok Kanggo rangkepan saiki. Saiki rangkepan. nganggo rangkepan sorek. Ndeke anu lho, wong wedok lho. Lho wong tuwa kebak temiti barang cemendel ning ndi. Yo ala iki yo rasa dibuka ngono lho. Pak nganggo papat lho Pak lho perjuangane tenan perjuangannya. Jangan meremehkan wong wedok. Iki subalewe loro. Jeronane terus iki terus Kamis 5 jiro. Kira wetenge ketok lho. Kudu weteng ya iki lho. Apa? Wis ana kuine kok tak tutupi ya saiki. Wetenge Mimin kok putih. Wetenge Mimin ki poleng. Kok poleng. Nggih, lanjut nggih. Lanjut. Lanjut Nak. Goyang dong Om.
Moh. Pak Seno. Terima kasih. Wah, kepiye iki? Sembah nuwun nggih, Mas. Ya Allah. Tak kira nek arep ndondekne rating dono. Iya. Penari-penari ya diparingi alhamdulillah. Iya, Diparingi. apa-apa. Lah. Ya. Kinar benci. Ben nangke wae. Wah, ngeri kentekan napas mudar. Diparingi napas bantuan no. Apa? Napas bantuan. Napas bantuan? Nggih. Siap, kene akeh kompresor kok. Mam lembung. Ya nak. Sabda pandita. Suwun Mbak Tatin. Ya, itu ora iso. Sing kira-kira, wah, mripatmu kok biru. Nganggo softland saiki. Wah, edan. Engko alah. Wis mulai nganggo softland barang. Jenang gula nggih Pak Dik. Jenang gula lali aja lali. Heeh. Ya, jenang gula. Arep tok bawani apa pelok barang? Asmarandana. Asmarandana awas anggere blero. Heeh. Saiki nek Slendris mulai blero saiki. Ya. Asmarandana. Ya. Suarane wong ngantuk. Gegarane agrame aluah. Ayo semangat. Tutuk pon tetembangan. Ha iya, udut nganggo kipa. Kipa kene ale ngenehi enak ya, Tru. Heeh. Kowe maringi sapa? Sing maringi Pak Nur Hudaya. Oh, komisaris besar polisi Dansat Brimob nyepelekke. Kuwi apa Gading apa kok? Siung Duyung. Siung hiu apa siung duyung ngono apa kae? Hiu. Wah, kaya dong-dong ngono. Oh, engko nek salah terus aku ya mung mbok menawa kok. Paringane Pak Nur tak anggo terus ya. Wah, ya enak.
ora ngapa-ngapa wong seneng sak karo kowe kok disuwi-suwi tok. Gelem kono wong kaedan. Ae joget iki kae engko. Luput, lusut. Luput pisan kena pisan Luput pisan kena pisan. Yen kanjil gampang. yen gampang luwe gampang Yen angel yen angel angel langkung tan kena ati tan kena ati numbas terakhir iki mau sing ngangatan ki. Tan sepira to, Tru? Tan kenati nombang. Salah. Arto tan kenati nombang. Ngawur meneh Bagong kowe. Slendro ya aku ya. Wong pelok barang kok slendro. Monggo. Jeneng kula. Rasa nembang. Aku iki soalé latihane ket awal iki wis slendro. Oh. Dadi nek kon nyuwara pelok iki aku ora iso. Jeneng kula kowe aja lali. Marang aku iki Kakang Mas. Biyen anting men mutiar. Nalikane. Ya. Iya. Seneng kula semono. Ya. Susah, sopo sing ngancani.
teruske. Dek samono. Orang ngaco swara lho Gong, bocah iso kleru tenan lho. Kleru lho kok Pakde. Ya ora apa-apa, ya. Ya matur nuwun kowe iki disawer kok malah bingung. Lah kok cie-cie? Ora apa-apa. Cie-cie codot galong rame-rame. Klepar-klepan untuk iya, wah. Mbak Anting ya dinteni karo penggemare. Asing jeneng sobat ngebrok. Sobat ngebiar kok sobat ngebrok. Ayo. Kaose barang wis dadi. Ah iya. Topine ya dinggo. Heeh ya. Wah jan. Ayo ganti Mbak Agnes. Weh, mau ki Wahyu rung sida ya. Ah iya. Lali aku Arman lali ayo. Aja dadi bebeda mesakake aku. Ayo yuk, ayo main pentas. Engko sing terakhir Agnes, ayo. Ayo. Penari sing kondang sok njogeti bedayan mije lagu dompo. Sing bener ki mije lagu dempel kok ya.
Pak. Kangen kali jogetan kula napa? Piye? Kangen kali jogetan kula. Wayang. Jogetanmu ya mung biasa ya. Arep. Torak lain daripada yang lain. Ora iso. Lainnya enggak apa sama saja. Sopa Sakura. Iya, ya mung kuwi. Aku iki wis tuwa ya angel kon ngepaske. Mung kari manute kok kangelan lho. Ha iya. Mesti lusut. Udus maksudnya. Ayo nembang apa yuk? Mau ana pamurid kok Briptu Agung Nugroho mau. Apa jenenge? Apa jenenge? Kadung Tresna. Ya, oh kecil ya. Madhep rono kok ngadeg kok madhep sinden-sinden. Alah dene le dandan, alah dene nganggo lensa barang. Sing dinaik kaca irunge ayo rambegan. Ayo. Situ ora, Pak. No konsentrasi. Rino wengi dadi ati nek suarane pancen ya bocah iki nyolong bedhek. Ini apa itu? Nyolong bedhek kok nyolong bedhek. Tanpa dahar, tanpa nendra. Ayo ora duwe. Ayo. Arep dipangan apa? Tanpa dahar, tanpa nendra. Kayung yon marang wong watuk digeguyu. Engko nek saku nglucu geguyu wong watuk kok digeguyu. Ki watuk tenan e. Kene setan tenan. Iya terus. Kayung